kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, karena yuk mencoba kembali.
sampun Mas Nggih, Gading. sampun. Niki melebet meleh lho niki. Menapa? Request tembang hidup ini adalah kesempatan yang nembang Mbak Elisa dan Mbak Ika. Oh, nggih. Saking sinten? Dari PKWL Klasik Banjarmasin Wih, sudah transfer Banjarmasin. 200.000. Matur nuwun PKWL Klasik Nggih. Banjarmasin. Wah, kurang adoh kok mau Jepang Banjarmasin kok ngenteni sing Skomak. Sik niki bar iki Singapura. Oh, ha iki Singapura. Ana meneh. Dari Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura. Nyawer 500.000 nyuwun Jos. tembang 1 gelo 2 kembang rawe Agnes Gedruk. Wah. Nggih. Agnes. Agnes Gedruk. Khusus Yap. Gedruk Mbak Agnes. Nggih, Siap-siap, khusus Nes. Gedruk. Apalagi? Sampun. Sampun? Sampun Ya, sementara oke. sudah. Berarti hidup ini adalah kesempatan ya kita Nggih. persembahkan spesial untuk romo-romo yang hadir juga. Nggih, Ya, kami Mbak Mbak Ika Ika. Suhesti monggo. Iya. Lenggo sik ono. Yo. Ayo Mbak Yu, yo Mbak Yu, yo. Monggo sepote kanca-kanca. Nggih, monggo spote. Dor. Selamat malam Mbak Ika. Selamat malam. Menyapa Nggih, dulu Mas sugeng Gading dalu. dan Sugeng dalu para Mas rawuh. Gading. Sugeng dalu Mbak Ika. Ugi sugeng dalu sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih. Apa ucapan untuk apa SMKPL yang ke-50 tahun mendoakan ucapan. apa untuk alumnus apa dinggo siswa-siswa? Ayo sempurna. Jangan mengganggu dulu Pak Parjo. Doanya untuk kedepannya semoga yang terbaik dari yang lebih baik. Oh, yang terbaik dari yang lebih baik. Dari Anaknya, yang Mbak, lebih baik ke yang terbaik. yang piye-piye baleni. Kepiye? Sing bener mau piye? Sing bener kepiye? Dari yang baik menjadi, yang lebih baik. gitu. Dari Wale yang kok? baik Wale. Oh, wale. menjadi yang lebih baik. Nah. Iya. Nah, putrane juga SMK ya, Mbak? Iya. Piye rasane memulang apa duwe putra anak apa seusia SMK ono rasane piye? Rasane ya campur-campur dak diduk der. Sing marake dak diduk apa? Sing mencemaskan orang tua nek misalnya anaknya SMK ki apa biasane? Apa ya? Ayo. Dengan Yang jangan mesti. ora. Apa? Perkembangan zaman sekarang yang seperti ini pastinya kita lebih apa ya, lebih Was-was ya, was-was harus. diri ya. Iya, kudu mengawasi. Kudu mengawasi secara intens, harus dikontrol terus supaya nggak salah jalan, nggak salah pergaulan gitu. Oh iya, wis kudu kaya ngono kuwi. Kalau enggak dipantau, wong diserahke gurune, gurune kon mikirke murid cacah 40 ya ra iso, jeblok. Dibantu sama wali murid harus ya. Wali Betul. murid wajib. Nggih, menika Wajib. indah apa kok indah rencanamu? Apa mau? Apa mau? Apa mau judulnya? Apa mau? Oh, hidup ini adalah Hidup ini kesempatan. Jadi masih ada kesempatan. Awar nyanyi indah rencanamu Tuhan. Oke, Ini siap. request dari Yanti Mas Gading. Saking PKWL PKWL Banjar. Di mau? Banjarmasin. Banjarmasin ya? Nggih. Oke. Tenan ora? Tenan. Oh, Kon ngirimi Jangan apa piye dikleru. WA-ne? ora. Maaf saya membaca ya. Boleh, boleh. Apa membaca? Boleh. Jembatan Ini ilmu Lah membaca. iya, ini Apa? Betul. Apa le? Membaca Apa? adalah Apa mau? jembatan Ilmu. ilmu. Yo, aku ora tau maca. apa ya? Iso ngerti beri- Carilah ilmu sampai ke Apa? carilah ilmu sampai ke Sampai ke enggak tahu. Sampai negeri Cina. Ini sambungannya kuwi kuwi. Oh. Ya indah rencana. Alah, Hidup, Hidup hidup adalah ini adalah kesempatan. kesempatan. Sekarang yo apa namanya awal mula bar poso Ya, nggih. 30 dino kuwi lho. Iya ya. Jadi Bar kita poso. tuh pemanasan untuk pentas ini mesti Betul. ting pececer itu. Otak ya kan ya. Monggo kanca-kanca.
adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, karena yuk mencoba kembali iki ya tenan. Oh, arep mubang sebelah ngendi ya golek-golek bareng nggih. Mboten napa-napa nggih, semoga menjadi apa ya, renoning penggalih yang request gitu nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten karena lama nggak dibuka. Ora apa-apa. Sing penting sudah diaturkan. Menika ditambahi ya tambalane ya. Dikasih tambalan biar semakin apa rancak gitu ya. Lagunya memanik ya Mas ya. Ya didangdut ya Mas. Baik Suhesti, Elisa.
Iki lagi pemanasan loh Mas Lah, Heru iya. wis ngajak ngene-ngene. Langsung menggeh. Makasih ya Mas Heru. Nggih. Luar biasa makasih Mbak Ika Suhesti. Nggih, Mas Heru kuwi senenge sing banter-banter kok. Senenge sing cepet-cepet. Lah yo to, menggeh. Nggih, menika sampun Mas Nggih, Gading monggo sampun. Purwasesa selanjutnya. Menika tes enten gelo kalih kembang rawe. Berarti gelone mengko. Cimuk. Gelone kuwi kembang rawe ini Mbak Agnes. Yo, sopo sik? Sopo sik ya? Nek saka kene iki cimuk sik jare. Ya muk yo ngono kuwi jare pisan. Nek do ngefans berat karo Mbak Cimuk iki. Iya. Apa meneh sing ngedram kae, heeh. Sing ngedram kae senengane idolane sing ngedram. Yo. Berarti iki yo, Mbak Cimuk iki. Kali Mbak Eda. Sekalian. Sugeng dalu. Nggih. Mas Tinggal Mas. Nggih. Sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbo Oh iya. Oh iya, oh pas. Limbuknya Oh, iya, pas loh, Mas, visualnya jalannya. real ya. Nggih. Niku nganu po? Gen moto dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ora mbayangke. Katene ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kuwi mau kan? ora ketok. Nggih. Ndak burem. Nggih. Dadi biru kaya wong luar negeri. Wah, kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Menangani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, saking Saking Mbak Linda Mbak Linda Singapura. Singapura. Nggih, gelo. Wih kok rapal, Mbak? Sinden dadaan iki Mas. Ora masalah soalnya, nggih. Mas. Heeh. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas Gad. Wo nggih, kedap Mbak Pirien. Ono apane iki? Wo ono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah. Request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. lali aku. Buka pet. Wes mengke gampil niki. Sekarang Gampang. gelo dulu ya. Nggih, glorien enggak niku. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak motor usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih. Nggih, Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhe kok. Waduh. Alah. Nyenenge kae Jan. lho sik tukang drama kae. Iya, makane. Iya. Sini, sebelah sini, Mbak Oh Cimu. iya, kene ya. Iya. Halo, Ketok to Mbak. sayang. Ketok to? Ketok. Kok kodok enjukan. Jan ngono kuwi kok. Mangga, Nggih, Cak. monggo.
jagat Suman. Durung suwe iki ingsun wis netepake ento putraning Sun Kurupati. Ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Praboning Sun. Nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung Suman. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa daruranipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun. Getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora. Inggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna. Sing mbok dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing Bali Gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunti nedhengipun eca bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunti. Menika Bapak Prabu. Yo nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gage Wangsulana sing pundi? Wah, nyemanggaken yen menika pripun Kakang Durna? Mbok ya sampean ki ngewangi kula to Kakang. Sing ditakoni iki sampean. Kok aku kon ngewangi? Ayo saleh iki Dondrawilan aku ora mbok undangi. Pun priku dikpenake. Matur napa wonten mawon. Piye sing kuwi? Ora iso wangsulan to kowe.
Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabeh mau jebulmu ngoyo wara mergo bali golo-golo kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andahanmu sing jeneng Kuruncana. Bali golo-golo digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kandhane Kunti lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan lara taning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur balene kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunti kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih walu ya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Kawa Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wa penembaning Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunti Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula bakal ingsun jabel sabdaning sun Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Jatuh suwun. Ing menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samesinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak, nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautamanan dharma. Nanging malah dipengaruhi dijlomprongke. Dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu. Ngrembakakean cacah, ngrembakakean jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak 5 mung setitik. Nggone nglontah ya permati. Dadi bocah ya utama. Gendari. Wis, kene linggo meneh mburi kene. Nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung. Sampun. Gek mundur. Sampun batu-batu baru sampai mriki. Ora perlu kok. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putrapun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Arnab. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adipendhita Durna. Rening sliramu kuwi sawijining pendhita adeng mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku vertikalmu, Adipendhita Durna? Lole. Sama lele, sama rantai, alas dadi warna dadi alas.
Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun ya ora dadi ngopo, Bim. Sinuwun. Oh, nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bilih Angger Kuropati sampun katatepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Oh, mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami Angger Kuropati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Astina. Oh, nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangga nawang sesangga Nalendra mbek marosing Satri gumulung Satri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri kocap ing mangki dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angga ndamrik wangi bumiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar kadung kok
maweh raras retnaning griya Jagat Dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena. Kang mengkono Suman, gagelekno mripatmu sing sowan iki sapa? Sing jaremu wis sirna. Nggih. Mboten klentu menika Angger Bratasena. Lah kene ucapmu ngaya wara. Kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira sowan katon seger awakmu. Sira padha basuki to, Nger? Wah. Destarastra bapakku. Aku ngaturake bektiku, basaku katur. Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandhu bapakku. Wis Yer. Aja nyebut Yai Pandu sing wis murut kasidhan jati. Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo, Nger. Yo. Sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa. Pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo, Nger. Yo, tak pundi dadi jimat. Wah, kendari buku aku ngaturake bekti. Ya Nger wis tak tampa. Pangestune wakmu. Aku wae namanono. Yo tak pundi. Durna bapakku sembahku katur. Oh, lole ya. Tak tampa Nger, tak tampa. Akarya gumbiraning manah. Pangestuku gagetan manono ya Nger. Yo tak pundi semono uga Urupati kakangku. Yo syukur di si Adi tinemu rahayu. Nah, dalang kapok ora dibagekke to kowe? Salah kok. Pripun rasane Dipati? Pripun? Sampeyan dilewati pripun? Nggih mboten napa-napa. Biasa kok. Disengiti wae ya ora apa-apa. Santai kok aku kok. Kowe mono. Kowe mono. Bratasena. Sagdene wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun wa iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake. Ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye, Nger? Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sadulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupati wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adipati Anup. Kang mestine ora suwe maneh bakal kakepyake jumeneng Nalendra ing Ngastina. Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya. Apuranen pun waya, Nger. Wah, Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarga, tekaku ana kene. Wah, yektine aku ora nedyanake janji. Aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip. Wah, isih pinaringan rahayu wilujeng. Kuwi wae Destarastra bapakku Jagat Dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati
leganono penggalihe wakmu. Lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen. Tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Babar pisan ora. Kang mengkono nggir. Iku ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung. Wana mertani ya wana marta. Babaten kinarya Badrakutha Ungguwana. Lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya nggir Bratasena. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung. Orok bumi prakampita. Wayo tak sagui ning aku sagu mbabati alas. Ora aku arep milik kamukten aku sagu mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangajabku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku nggir, yen kowe gelem tenan gagih dudu ana taunen kaya banyu. Bab ragat Brana Picis kanggo ragat Yasa Negara kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar. Nggir, wah aku ora arep njaluk probya. Ora njaluk probya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Wah, muga kasembatan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara. Ya, anakku nggih Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergasih.